taubati. Babun fil haddi ala taubati wal farasi jiha. Utawi bab nerangno fil haddi. Yang dalam gegerai atau mendorong. Mendorong atau gegerai ala taubati yang atasnya taubat. Wal farasi lan seneng. Seneng biha kelawan taubat. Wal farasi lan seneng biha kelawan taubat. Haddatsani Suwaid bin Sa'id, haddatsana Hafs bin Maisarah, haddatsani Zaid bin Aslam, an Abi Shalih an Abi Hurairah. Ar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Qala Allahu azza wa jalla. Qala dawuh sapa Allahu azza wa jalla. Niki hadis qudsi. Ana inda dzanni abdi bi. Ana uta ingsun iku inda dzanni abdi. Iku menurut keyakinane kawula ingsun. Menurut keyakinane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Wa anau ta ingsun ma'ahu sertane abdi. Haitsu yadhkuruni sekirane iling sapa abdi ni ing ingsun. Wallahi demi Allah, ini ngendikane Kanjeng Nabi. Wallahi demi Allah. Lawahu yaktene uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Lawahu yaktene uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Seneng banget bi taubati abdihi kelawan baline uta tobaté kawulane Allah. Min ahadikum dibanding salah siji sira kabeh. Ya jitu kang metuki sapa ahad. Metuki dolatahu ing barang lian barang ilange ahad. Dolatahu ing barang ilange ahad. Ola ilang bil falati ana ing ora-ora utawa ing padang pasir utawa ning wis pokoke ning hutan utawa ning mboten daerah sing mboten berpenghuni jelas e falat. Wa man tesapani wong takor roba iku takor sapa man. Nglakoni pendekatan sapa man ilaya maring ingsun sibron kelawan sak jengkal takarrub tu mongko parek sapa ingsun ilahi maring man firoan kelan sak zira wa man tesapani wong takarrub ilaya ziraan iki pokoke niku zira nu luwih dawa takarrub tu ilahi baan nggih luwih parek wa idza aqbala nggih kula terang wa idza aqbala nalikane madhep sapa wong ilaya maring ingsun yamsi khale lumaku. Nak uang madep aku melaku, mesti melaku santai menuju aku. Akbal tu mau kau madep ingsun ngendikane Allah. Ilahi maring abdi lehku melaku lehku menuju uharwilu halelu mayu ingsun. Uharwilu halelu mayu sebuah ingsun. Haddatsani Abdul bin Maslamah bin Qonab al-Qonabi haddatsani al-Mughirah ya'ni ibn Abdirrahman. An-Nabi Zinat anil arad an-Nabi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawah asyaddu farohan bitawbati ahadikum. Yaktene uta Allah asad duwe banget apane farohan bungai bitaubati ahadikum kelawan tobaté salah siji sira kabeh. Min ahadikum dibanding salah siji ne sira kabeh bidho latih iklan onto sing ilang nggih utawa sarana prasarana ilange ahad ida wajadaha nalikane metu isa wa ahad ha ing dullah. Wa hadatsana Muhammad bin Rafi hadatsana Abdur Razak hadatsana Ammar an Hammam bin Munabbi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam ki makna. Haddatsana Utsman bin Abi Syaibah Ishaq bin Ibrahim Malik bin Utsman qala Ishaq akhbarana qala Utsman haddatsana Jarir anil Amas an Umar bin Umar anil Harits bin Suwaid qala dakhaltu ala Abdillah a'uduhu nili ingsun wi Abdullah wa Abdul maridun loro fa haddatsana bi haditsin mongko nyritani hadis sapa Abdullah ingsun bi haditsin kelan hadis lur hadisan an nafsi wa hadisan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lawahu yaktini wa ta'awai wa asyad bihul wa banget apane farohan senenge bitaubati abdihi klan tobaté kawulane Allah al-mukmini kang mukmin. Min rajulin dibanding wong lanang si ardin ing dalam bumi. Dawi yatin kang banget tanduse. Banget tanduse, banget aduwe penduduk. Muhlikatin ingkang membunuh, ingkang rusak. Ora ana tanaman, ora ana minuman, ora ana sungai. Pokoke bayangno Sahara iki padang pasir Sahara, ora ana minuman, ora ana buah-buahan macam-macam. Sing ilang kendaraane to mahu sertane wong rohilatuhu te kendaraane wong sing alihah kang ngatasi rohilah cara riyen nggih unta sak bekale to amuhu te panganane wong wasyarofu lan minumane wong fanama mongko turu sapa wong keturon faste kodho mongko tangi sapa wong to wako dapat hale teman-teman ilang apa rohilah fatolaba mongko golek sapa wong hak ing nakoh to hak ing rohilah hatta adrokahul atas sigo metuki hu ing wong apa al atas sapa ngelak. Sumakola mongko nuli ngucap sapa wong ketika goleki untane ra ketemu nganti ngelak arjiu bali ingsun ila makani maring tempat ingsun aladhi yo makan kuntu kang ana sapa ingsun fiing dalam makan fa ana mongko turu sapa ingsun hatta amuta sehingga mati sapa ingsun fa wadu mongko nyalehna sapa wong ro sawu ing sirai wong ala saidi ing atase napa niki lho jenis said oh jarum mriki napa lengan
turu tanpa bantal, bantalan lengan. Ing atase lengene wong liya muta supaya mati sapa wong siap-siap mati wong putus asa. Pasti kodok mongko tangi sapa wong. Lah ketika siap-siap mati dene tangi wa indahu mendadak ana ing sandinge wong rokhilatu te kendaraane wong. Walihalan iku ing atase rokhilah je uta jaduhu te perbekalane wong wa to amuh lan panganane wong wa syarabu lan ngombene wong. Lha ngendika nek Kanjeng Nabi sing duwe Islam niku maksude Kanjeng Nabi fa wahu mongko te Allah asad dulu banget apane farokan napa? Bungae bitau batil abdil mukmin klan tobaté kawula sing mukmin min hadza dibanding ikilah wong sing wis meh mati siap-siap mati sibule perbekalane ketemu iku Allah luwih seneng meneh nak ana kawulane napa tobat dira halati dira silati hilang kendaraane wong wae dadi lan sangune wong pon iki hadis niki pun kula niati mulai Ramadan badhe kula ucal notong mriki kula terangno kula setunggal nerangno masalah sanad ya. Nomor dua masalah ideologi, masalah firqah terus yang ketiga mbak nembin rangno tobat, ya tobat meh mati barang ini pun. Ngeten ya. Terus semenjak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu era 600-an 10 Masehi, ya sekitar 600 tahun yang lalu. Saat ini kita bintang Rongewu bintang sebelas. Saat ini nak Masehi ini Miladiah, nopo Hijriah tahun bintang Sewu, 400 tolong pulau loro. Di sekitar ini kita tidak ada tenan. Kalau ini berkali-kali ngajar di sini itu Bukhari dan Muslim. Bukhari dan Muslim itu hidup di era sekitar abad 2, 202 Hijriah. Berarti sekitar tahun kalian Imam Syafi'i itu sekitar kacak 16 tahun. Terus rata-rata Imam Bukhari, Imam Muslim itu lebih tua Imam Syafi'i itu 16 tahun. Imam Syafi'i ini lahirnya tahun 150, kabudute 200 sekawan. Ini sami-sami menangi Imam Waqi'. Waqi' bin Jarrah niku guru besar Imam Syafi'i, dia guru besar Imam Bukhari, Imam sinten. Mboten niki nanti kaitannya nanti dengan ideologi zaman itu. Itu kenapa Imam Bukhari kemudian dinobatkan oleh ulama seluruh dunia termasuk sing teng Uzbek, teng Afrika, termasuk Indonesia, Asia. Asokul kutub ba'da kitabillah niku Bukhari kalian apa muslim itu karena di masa fatrah antara periode sahabat niku periode Ali Ali niku periodenya sudah kacau karena Ali perang kalian pinter Muawiyah pembela-pembela Ali itu berlebihan meriwayatkan hadis meriwayatkan hadis yang mendewa-dewakan Ali Rasul. Maksudnya sampai nopo berlebihan. Sehingga Muawiyah itu serau nabu ini belas. Kamarnya mesti salah. Mesti nopo? Kelompoknya Muawiyah juga mendewa-dewakan hadis. Di mana seakan-akan Muawiyah lah yang paling sah bertakhta. Sehingga terus hadis campur aduk. Sebagian ya bener, ada sanate. Sebagian ya diskriminasi. Sebagian dia pecundang, artinya mau nggo justifikasi cara sak niki nggih dalil. Sebagian salah wajah tasbih. Salah wajah napa? Mane kula mon kandha bojo kula samong. Pokoke jeneng bojoku tak omongke kudu siap-siap aku orang arah dadi gede. Pokoke mulya ngene iki kenemenan. Muga-muga santriku ya rada bubar sithik-sithik, gedeng sithik-sithik iku tenang kula niku. Karena akan bahaya bagi agama kalau orang itu menjadi absolut. Mana kalau Mustafa juga kalau ngomong itu aku sudah lebih aku susah loh macam aku tu sudah tidak cuma kena nak sudah atau sisa pe nak sudah nak sisa pe nak aku sudah berlebihan absolut tu yo oh yo rap bener lebih yang apa dia gua mikir urip apa rap bener mikir dia anak bujum nopo mikir aku barang lah apa aku sudah ahli suwargo dengan bermukmin ahli nopo yo kau barang ahli suwargo sebab betul betul lah borang urusannya pangeran ada lagi jadi ahli nopo suarga pas ngaji, kok bareng ngaji umat mana alih rokok, kok alih suarga mana kan tidak masalah. Mohon kalau ceritain. Lah Rasulullah piyambak zaman Sugeng ini kemudian tuh ulama-ulama itu ada yang mimpi, ulama-ulama wali itu ada yang mimpi. Rasulullah itu tindakan setiap jengkal saking tipak jelamaane Rasulullah ini diinjek Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Rasulullah itu melangkah itu kan mesti wonten bekas. Nggih, anggap mawon kan wonten bekas gelamaane Rasulullah itu mesti diinjek sinten? Di Bukhari sampai beberapa kali. Jadi selain beliau sudah ulama kaliber, itu wali-wali saat itu mimpinya begitu semua. Terus ditanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, kenapa Imam Bukhari itu ngikuti Anda dan
langkahnya Imam Bukhari itu tepat tipail napa? Loro sini sikil bocah lucu napa? Kifat malah ra iso ngifat wong sok wong pati kok. Suku-sukune jenengan. Nak iso pinter. Cuma wis kiai ben iso ra pantes. Nak kula sik iso ngene. Cuma ya tak alus ramne kagakane temen cangkemmu. Komiso iku warisane Nabi, jadi akhlak iku warisane Nabi, miso iku warisane Nabi. Cuma kiai mari si miso ora wani. Sajane Nabi nak mangkel mbek wong biasa meneh wae lak wae hak. Cek. Wae lak uji lak sira wae hak napa? Gitu. Kok diterangno ora paham-paham Nabi nggih ngamuk. Misalnya Nabi kok mulang rukin, yo ngamuk tenan. Nak terangno ora paham-paham Nabi tuh kok sakilat kok umbung sik sirale mbok ambek anakku. Terangno ora paham. Lho teng Quran misalnya Nabi diriwayat no. Nabi Ibrahim nak pidato ora paham-paham ngamuk. Ufil lakum wa lima ta'buduna napa? Ufil lakum artine jancuk. Jadi nek ora ana cerita pisoane Nabi pinten? Ayat ufil lakum wa lima ta'buduna. Karena kalau nu misalnya anak sanat, pak. Sama orang sanat, sama orang di sanat, pak. Lalu orang mari si Nabi tahajud di rapat itu. Buat ini penting kalau terang. Nanti bensamen roh kualitas hati. Terus Imam Bukhari itu tidak sekedar ngikuti Rasulullah, tapi beliau membawa khirbah. Khirbah itu cara merikin badik peso kecil ngatur saya wong aja. Ini ku khirbah, nama? Khirbah. Uda fi'u an Rasulillah. Beliau begitu itu menangkis setiap justifikasi atau apa saja yang atasnamakan Rasulullah. Terus ditanya Rasulullah, makna itu apa ya Rasulullah? Ini Imam Bukhari, orang yang meriwayatkan hadis saya secara benar, secara sahih. Dan dia yang akan melawan siapa saja yang atasnamakan apa? Saya. Yang atasnamakan apa? Saya, ya lewat riwayat hadis. Semenjak itu lahirlah firqoh-firqoh besar, tradisi-tradisi besar. Sidik-sidik ngatas nama Rasulullah. Ono sing ngatas nama Rasulullah iku jimbote tok. Sampunte anggere jimbote nang ngatas nama Allah. Tenan. Daripada ngalim koyo Kang Ilan Mustofa milih jimbote. Padahal pertama Nabi untuk ayat Iqra bismi rabbika iku urusan ilmu, tak urusan jenggot. Pertama sifat Allah alamal insan malam. Jadi Mustofa niku mari sidik, kula mari ilmu. Ya ana kelompok sing ekstrem. Misalnya kasus Hizbut Tahrir kula di kanca kata Hizbut Tahrir mung nyeneng to tenan. Tak tenan lho nek crito niku tenan. Saking fanatiknya istri-istri Hizbut Tahrir terhadap sunah Rasul. Ora sing lanang wae ya dikira dia. Selamat mat sudah ning apa melakukan sunah Rasul. Iku tenan hebat tenan. Asal tenan lho. Jadi nek sing lanang wae iku teko disambut. Selamat mat telah melakukan sunah Rasul. Wala ikut tenang. Tenang tau orang, lu iya pak, ini akidah. Tenang ya. Orang dikirta kuwe, orang bojomu. Dikirta bojomu, tak ngandel lah. Itu ya sunnah apa? Rasul. Kemudian terus macam-macam. Nah ini kemudian yang mulai salah tafsir itu adalah Kanjeng Nabi itu suatu saat ada perang. Ini yang hadis sahih, tapi kemudian salahnya ada di riwayat, tapi di wajah apa? Tasbih. Teng kesimpulan. Ali niku bin Abdul bin Abi Thalib, nggih. Ali bin sinten? Abi Thalib. Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi Muhammad tu bin Abdullah, nggih bin Abdul Muthalib. Intine Kanjeng Nabi be Ali ku misana. Karena ada satu kondisi perang di mana di Madinah itu perempuan-perempuan itu istrinya Nabi. Maka secara hukum Islam yang harus nunggui itu keluarga, nggih napa? Keluarga. Dan itu Nabi nunjuk sinten? Ali. Jadi pernah ada satu kejadian perang, Ali itu ramelok. Ali ramelok karena Ali biasanya perang ya melok. Biasa jadi panglima perang, soalnya begini wis perang. Mancan mati saya itu bisa dosen. Mati saya perang loh, ada pada depan perang. Dan ini itu, Ali itu berkali-kali gak mati setuju, gak seneng. Terus wong gak buat tinggal ramelok perang, orang kayak wong lanang. Soalnya ragilem. Walhasil itu istri saya ya Ali yang nunggu harus keluar keluarga. Soalnya Nabi ngendikan macam-macam. Soalnya Nabi ngendikan gini. Sali kira sama lo perang. Anggap baik antam ini biman silati Harun min Musa. Anggap baik kue koyak zaman Harun baik cinten Musa. Ini ku ketika Nabi Musa nompo Taurat tentu di sini. Nabi Harun gak melok. Mergo Joko kau.
La wajah tasbih ahli sunnah. Iku pancen wajah tasbih rojok ngenyek ahli-ahli sebagai kaya satpam, kaya polisi jaga bojone nabi. Wajah tasbih cara Syiah Harun niku ya nabi. Nak ngono Ali mbek Muhammad padha-padha bar saiki. Dadi wajah tasbih ora kok jaga bojo, tapi padha-padha napa? Nabi. Lah lahirlah kelompok Syiah sing nganggep Ali untuk wah. Wah, paham iku asal usul. Lah wong Syiah iku yakin nak kastane Ali ini kan Nabi Muhammad mergo padha karo Nabi Musa mbek Nabi sinten? Harun. Kanjeng Nabi ngendikane yo ya nyakang wong ngendikane ana min bi man silati Harun mim Musa. Wis alike ku ora usah melok perang anggap ae kaya Harun mbek sinten? Musa. Aku iku Musa. Kowe iku napa? Bar ta iki. Ampun nganti dadi ahli sunnah tetep nganggep urusan menjaga istri. Paham ya? Ya sederhana wajah tasbih ahli sunnah iku napa? Sederhana. Ada tukang jogo nak berkara satpam sampai polisi. Si ah wajah tasbih berlebihan gini ku nak ngono ahli bodoh-bodoh napa? Sampai saat ini nah, kenapa saya masih sering baca kitab Bukhari Muslim? Biar sampean tahu kitab yang menurut tradisi ulama itu otentik. Kenapa otentik? Kenapa ini di bab tobat ini?